Umur piro iki brambange Pak Kemis? Dengan iki bodho iki 20 dina ya. Sasi. 2 minggu. 2 Sasi. minggu le. Oh, sak wulan ya. Sasi. Oh, males likur ya. Berarti durung ana sak wulan. Malam selikur kok. Likur. Iki lagi 10 dina karo 14. 20 dina. Iki 16 dina kok mari riyaya. Iya.